apa ki? Lah kira pas iki nyoe panjuk rokok jane iki. Nyong ket mau isuk ngene bengi ora tut blas asem cangkem iki. Nyo. Ku rokok apa ini? Stop. 2025 rokok gaya gue iki lho. Sing ana peta cukane. Lho nyo tutup piye ki, Dor? Wis tenang dulu nyong. Mangan enak mobil lagi. Oke. Iki daripada bahas rokok ilegal, udah nonton lumpingan. Ngendi kan lumpingan? Halo, beda Tata Manggala. Oh, alah iki, Bang. 2025 bro, waya rokok berpita cukai, stop rokok ilegal. Oke bro. Oke, Dor. Ya bedak. Oke. Mangga.